Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channelnya Nineng Depel. Ki mau aku bro, pengen nge-review snacknya Mas Ponggi. Jadi snacknya Mas Darpong karo Mbak Anggi. Nah, ki ndek men ceritane ki Take Me Out bro, episode season 3. Aku dijak maneh. Sik tak jipuke sambele ya. Lah, pas ndek ben beracara bro, wi kuwabe wi ceritane diparingi snack iki. Apa? Kacang bawang. Nek ning kene kacang kelici ya bro jenenge, karo usus. Usus keripik usus karo sambel kacang khas Madiun Mas Ponggi lho. Lah iki sing arep tak review sementara sing dua sih. Soale nek sambel kacang kan yo ngreview-ne karo maem to dulu. Nah iki tak review sing keripik usus sih. Ruwenyah bro, sumpah ruwenyah. Aku gak mengada-ngada yo, bukan aku karena sering dijak Mas Andi terus akhirnya aku ngape-ngape ora ya. Ki aku review jujur. Iki ruwenyah, dadi ki renyah iki renyah uga atos bolo, enek to sing keripik tapi renyahe watos gak, nek iki gak. Iki renyah sing kres ngono. Dadi enak pas nek digawe apa jenenge? Nek digawe nyemil ngono lho karo ndelok TV. Nah, terus nek soal rasa iki wis pas. Jadi tingkat gurih asine lho wis pas. Terus kaya rasa amis barang iki gak enak bro. Jan kaya gak krasa nek usus ngono lho. Enak. Ki nek digawe lawuh maem dan jos jis ngono kae. Sing seweneng ndelok bola cepak ngene iki, ngok karo ngomel ngene, gul ngono. Lagi sing kedua iki kacang bawang. Lah nek ning kene iki jenenge basa apa jenenge basa desane iki kacang kelici bolo. Lah kacange sok gedhi-gedhi ngono lho, utuh-utuh ngono lho. So piye ya iso gedhi dawa-dawa ngono lho no. Sek jajal nek pisane gak marem. Empuk terus renyah. Jadi padha karo sing usus mau. Renyah tapi gak atos, renyah kres ngono lho. Soale kadang enek bolo sing gorengan iki watos ngono. Kaya piye ya? Watos klenyak ngono. Nek iki gak. Jadi rasa bawang iki kruwasa ngono ya ta. Kruwasa terus gurihe ya gurih pas. Gak asin ya ora hanyep, intine pas. Cocok gawe ngemil ya ta. Ya, nek sing ngene iki cocok gawe ibu hamil sing peteng tuwek ngono iku lho. Soale butuh asupan kacang gawe produksi ASI ngono. Lah,
Nek koyo sing ibu menyusui wi ya pas, cepakane ngene iki pas. Kacang-kacangan. Kuwi kanggo memperlancar ASI. Bawange barang ra pelit lho, bawang goreng ngene iki lho. Bawange akeh. Kacang bawang Ponggi snack. Jangan lupa diorder Mas Andi dan Mbak Anggi nek malam live YouTube. Kadang juga TikTok. Langsung neng keranjang kuning itu. Wis tak review ya to. Snacknya jan berkualitas bro, murah. Tapi aku belum tanya harga ya, segini berapa ini belum tanya harga. Soalnya kan iki dikasih to bro, aku gak beli. Jadi pas take me out kayak pas pulang kayak bodo dik weni. Bodo dik weni snack ngono lho bro. Lah. Untuk sambal pecel Madiunnya iki. Tapi nek ngene iki dirasakne ngene ya iso bro. Sik tak review no pisan. Enak bro. Sumpah rasane jeruk ki kruwasa, terus tipikal sambel sing pedes. Terus rasane ki manis gak manis, gurih gak gurih, dadi sedengan. Dadi tipikal ke gurih. Kan enek to bolo sing sambel pecel rasane leguy ngono kae. Tapi aku seneng sing ngene iki. Jujur aku nek soal makanan sayur, sambel, sembarang ki enggak suka nek sing manis-manis ngono. Kan enek to sing ciri khas wong kan dhewe ya, Bro. Sing masakane manis ngono enek. Nek ki tipikal sing gurih. Ki enak bolo nek digawe kanca maem kaya bakul-bakul sego pecel kuwi enak. Tuh, tipikal pedes. Pedesnya yo gak pedes sing nyegrak gak. Jadi pedes sing pas. Jadi cocok ning lambung bolo. Jadi kanggo sing asam lambung mah wi yo sik aman, nek ngene iki sik aman. Lah, genten ikan snacknya wis to. Lah iki genten tak review mamiku to. Iki mamiku masak ceritane pengen sego rames. Lagi masak ngene iki lho. Iki sambel goreng kentang. Iki nek ngarani apa ngene iki ya? Iwak dik bumbu kuning ngono ki lho blo dik suwir. Diopor. Lah terus iki acare. Iki acare. Wis saiki direview ya to, rasane direview. Aku muluk bolo, aku cuci tangan. Ojo paido. Nah, iki suapan pertama. Aku nek sing jenenge acar, sewenengku gak ilok bolo, sumpah. Seweneng. Pas wote sik Mbak Nining. Ala keri-keri ngono. Suapan pertama. Jan inuak ngono kae. Ngono ta? Lomboke mak kelewetus enak bro. Nah. Dan enak. Pak. Mbokku ki uyahe njondok asin. Tapi liyane gak bolo. Ki mang paling pas tepakan uyah prongkol ngono lho. Nah,
Ki maem karo cerita ya, dadi yo jane yo gak oleh tapi yo gak apa-apa lah. Aku sangat berterima kasih karo Mas Andi beserta istrinya Mbak Anggi ya toh. Dan tim ANP Kenongorejo sudah mengajakku kerjasama ngonten ya toh. Dan pada akhirnya wong-wong suka ya toh. Akhirnya aku membangun channel nih. Biyen wis tahun duwe channel bolo, tapi ora iso mundak-mundak. Dan akhirnya iki karo Mas Andi, karo tim ANP kuwi kon nerusno. Jadi ndek men aku nerusno dan akhir tak uripin neh. Dan alhamdulillah ki subscribe wis mencapai 800 follower. Lah, aku berterima kasih karo tim ANP, terus karo Mbak Anggi, karo Mas Andi wis mensupportku dan wakeh ngwani rezeki dan teman-teman semuanya ya to. Kaya sobat ANP, sangka ndi wae wis aku gak iso nyebut nih satu persatu ya to. Sing sering ngwani aku rezeki kaya Mas Tropong, Mbak Vina, aku berterima kasih, matur suwun, berkah selalu buat kalian ya toh. Aku ndak bisa membalas apa-apa, iso aku yo membales ngene iki karo hiburan ngene iki. Karo cerita karo iki dimplok. Lah aku ki bersyukur bolo kenal Mas Andi, kenal bojone Mbak Anu kan sapa jenenge Mbak Anggi wi bersyukurku apa tau? Kayak Mas Andi wi karo wong-wong ini ki merakyat ngono bae. Merakyat ki dalam artian ora tau pilih-pilih. Jadi sapa ae sing pengen belajar kuwi disupport karo Mas Andi, karo tim-time. Ngono. Nah, kaya Mas Tomblok barang Mas Tomblok ki melu ndi aku gak roh ya. Maksudnya melu tim SKC apa piye aku gak roh ya. Aku ya turut berterima kasih karo Mas Tomblok wis mempromosikan channelku, channel YouTubeku Mbak Nining Cempluk ya toh. Semoga kalian diberi kelancaran dalam hal apapun ya toh. Dalam pekerjaan, kesehatan, rezeki, usaha. Kok intinya aku matur suwun. Terutama karo Mas Koret. Mas Koret sing sering ngejak aku live ngweni rezeki aku ya toh. Aku matur suwun. Tapi ki mbuh nyapa wis suwi gak rene bolo. Suwatru karo aku mbuh. Biasane ora ngunyuk-unyuk rene. Iki lho blas rene. Kok warek wetenge. Singgah nang sik ngono dimakne. Aku mau isuk wis maam jajan wakeh lho. Tek. Aduh tuh. Mungkin ngambil minum. Iki mau jane aku arep
Njipuk Brambang saka Mas Dibyo. Sapa jenenge ndek bengi? Elingku ya Dibyo apa sapa ngono lho. Aku berterima kasih juga sama Pak Dibyo. Berkah barokah wis ngasih aku Brambang 2 kilo ya toh. Semoga keluargane jenengan diberi kesehatan, kelancaran rezeki, kelancaran usaha. Pokoknya kabeh lancar ya toh. Lah iki mau aku wis konfirmasi karo Mas Andi. Aku arep OTW rono. Jawaku karo ngevlog to. Tapi tibake wonge ada kepentingan karo Cacah. Lah iki posisi wonge cek ngidul ning Caruban mun ndi aku yo gak ro. Lah insyaallah engko sore aku rono ya to. Lah iki perkara snack mau jangan lupa diorder. Wis tau tak jamin ora kecewa sampean. Iki rena 3 iki. Lah saiki ki Mbak Anggi ki duwe produk anyar keripik lho, keripik pisang. Tapi aku gung merasakan ya urung tak review, maksudnya kan baru beberapa hari ndek ben ngono lho. Sakwise aku moro ning omahe ki lho, Bro. Dan engko kapan-kapan aku tak tumbas, tak reviewno ya to. Lagi sementara tak eman-eman bolo. Ki jodek mben urung tak buka, tak eman-eman, tak nggo cemilan. Lagi tak balekno ning rak neh. Rakku jajan bolo, masakmu piye to iki? Iki tak balekno rene neh. Balekno rene neh lho. Iki jajan. Iki ada ngombe-ngombe bolo, ngombe anakku air putih kuwi lho, dadi tak menakno nek jipuk ning anu ki langsung til-til ngono. Lah iki miminan ki sabun-sabunan ya to. Wong edok lho bolo. Sabun rong kanggo ya panjah tukune. Tak sepilno sabunku nek ora percaya. Iki wis tuku neh Gip Reno 5. Tak suwepilno neh. Masak lah ngono kalau sabunku. Iki tumpuk-tumpukan isi telu sadah, Promo Liboy ya to. Liboyne 4, luke ya 4. Terus urung ki gipe enek 3 mbomboh JF sulfure. Terus ki tambah neh Gip. Halah mbung nek kirane ngerti produk anyar wangi ya gawa. Kok modele wong edok kok. Modele wong edok kan ayo ngono kuwi ya. Srambo ra mikir sesuk ki piye ngono dipikir sesuk. Daging kok delungkas sampone entek apa ora ndang ngrano tuku sampo. Deloken. Daging ning kene iki enek Bipol, Soklin, iki cuci piring, iki produk kok TikTok rambut pink smooth ki lho. Iki sampone Pantene entek, Pantene entek, lagi sikat-sikat odol. Ngono bolo. Lah iki tak tutup sik. Sekian dan terima kasih. Engko dilanjut ngevlog neh sore ya to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.